wanci madya ratri teksit ngawengi maksud merah gumuntur suarane sagung para kaneman ingkang sami wungon ngekso kasenenganing sowan-sowan tetap tukulane mungsuh tubuh saring satu urat moko kalih watama kartoma ingkang jumedho wonten madyaning pelataran keputrek ing Upalawiya. Ya rasane atiku nalika nindro peteng didet ngaku nggih tak mangke sampun dumugi wonten ing pelataran Upalawiya pisaiki andung gawe nuruti karepe dhewe-dhewe pengetan aku ngulon monggo Raden. Lendo punya buntur katok jagat dewa betul ya jagat tangis semua ing wanci tengah bengi kok dadi iki ana wong kang nyolowati wong nyolowati madhep dhisik sapa kowe pancen kowe rowan Maragati kowe Prasadwa kowe sapa yen pancen mungsuh kowe ya ngomong prasadakno iki lho kaya aku iki aku wong Pancala aku putra Pancala putrane Kanjeng Rama Swati Prabu Drupada terus to jenenge apa Mangke ngarak. Mengko dhisik. Nandhang anggomu kaya mengkono pangling apa ora pangling apa ora. Nek sak klebatan kaya aku ora pangling. Nanging jebul kene apa? Nandhang anggomu kaya mengkono. Waspadakno lek nomor aku gatekno gobo. Putra Swati Rama Perban Begawan Durna aku Bambang Aswatama. Kowe terus tok jemeno mungsuh bebuyutan Pancala. Aku wong Sukarima. Bapakmu mungsuhe Kanjeng Perban Begawan Durna Swati. Saiki anak mungsuh anak. Sakaku dadi mati dening aku.
siji terus tok semono semekane pati ndi tunggali garwa ngadena garwane Raja Prabu Duryudana nggih kusemane Ratu Dewi Banwati eling-eling Dewi Banwati putri boyongan tekse putri pesakitan kalamun sare datan den keparingaken manunggal kaliyan para putri Duk samono Kang Dewi dipun paringaken sare wonten paningrat tekse empek Pratandira Karta marmo ingkang setira wis dangu dene milang-miling. Manunggal kawan para Pandhawa layak tak goleki nganti ora ketemu. Mbak Yu Banwati. Janjane aku tegel karo kowe. Kowe dadi garwane Kakang Prabu Duryudana jebul kowe iku klebu mata pitayane wong Pandhawa sing ditandur ning Astina. Mula kabeh Kurawa padha tumpes tapis tanpa tabet mergo sangka pakatimu Banwati. Yen tak patene pancen yo ayu tenan. Yo Mbak Yu Banwati. Batu. Iki sapa? Tugel gulumu. Ora sak bengok aku ora budek. Yo, tato kamu. Apa-apa. Dino iki ora wurung aku yo mati. Ponakan wong Pandhawa ora wurung aku yo mati. Aku gelem mati yen aku situ tetes sing katresnan. Jalaran. Rikala semono tak bondo tangan. Kowe sodol. Patu-patu tak. Aku ditulungi tangan Resi Kerpa. Lah tenan pedhita gerangan karo Resi Kerpa ya mudah. Dina iki kowe gelem apa ora kowe nuruti kawon kekarepanku. Dadi wis suwe kon kepengin aku penggarwa kawon Kakang Banwati. Batu tak, apa marmo? Iya. Yo aku manut aja kaya mengkono kuwi. Aja kaya ngono aku wedi nek iki mbok pusaka kaya ngono kuwi. Kena pusakane. Aja semrang rasane atimu. Ora kepengin garwa karo aku to. Ya pancen mengkono. Batu bagian kaya musuh. Aduh mati aku.
Satri Sampyo Kartomarmo lawan Barwati. Pancawala iki anak Puntadewa. Anak Puntadewa sing patutan kelawan Drupadi Pancala. Wah, iya kedak turune mungsuh iki. Pancawala tangiyo, Pancawala tangiyo. Aku maring Arjuna. Paduka Duratmaka. Ya. Kowe Pancawala. Nggih, kula Pancawala. Kowe anake Puntadewa. Nggih. Kasungjan sing ngandika menika sinten? Wis rasa dadak kowe mikir aku sapa? Aku Duratmaka maring Arjuna. Menapa ingkang paduka kersakaken? Sing tak karepaku ya kuwi wong Pancala. Kowe anak Dewi Drupadi. Nggih, Kanjeng Ibu Dewi Drupadi menika ibu kula. Drupadi kuwi anake Ratu Pancala. Inggih, leres. Kowe iki tegak durene mungsuh. Kowe iki wong Pancala mati dening aku. Wong Pancala tak entek iki. Papan durunge punang Jabang bali dari jenenge Parikesit. Parikesit sing digadang-gadang ati dadekke ratu nek mesti endi. Wis nuroke tugel gulune. Carita kaya pemangkono. Parikesit ya dipayana. Nendra Kepati sinten ta ingkang anyanding. Kadhayu namung putri Pancala garwa Risang Arjuna ingkang tangsa kalih tumaning ayu Dewi Wara Sri Kandi. Ananging ila-ila ujaring para kuna.
yen to Ponang Jabang Bayi lagi sepasat tekse lagi 5 dina kiwa tengene papan paturane Ponang Jabang Bayi sinandingan pusakangan utawa landhep Kemaki Durat Moko sangat Swatama wis nyaketi undyane Ponang Jabang Bayi parikesit pancen petune wong Pandhawa ki memet petulane dhuwur kan dicenteli nganggo ripandan dadak diunek-unek nganggo angus trorene nganggo njet apa nek kok ngono ki aku jago pedhi syarat apa kaya kenteni bola mubeng eneng apane dianggep lemut pokoknya tapi lujen tak golek kok ya ketemu. Nyawis kabeh wong Pancala. Iki sing ngelone Ponang Jabang Bayi kok ora ibune kok ora utari kok malah Wara Srikandi. Wah, wong Pancala mati. Tapis tanpa sesa atune Prabu Drupada wis mati anake lanang Dresta Jemara Semudar Srikandi jarine prajurit Manta wis mati ayo saiki mung kare Ponang Jabang Bayi parikesit kowe kare ngenteni wektumu kang becik nyawamu wis ana pucuk pusakaku mbok menawa dina iki kowe kudu bali marang alam kamu sandene Cundamani iki. Kata-kata kaya tenang ora datan anggrek Jabang Bayi. Kamu to ngandhaping suku Ponang Jabang Bayi parikesit ing mriku wonten setunggaling pusaka ingkang wis cinawisaken nenggih pusakanira Sang Arjuna Yai Pasupati amargi kusumaning ayu Dewa Srikandi ing karikala semanten kenging pusaka Krenta sukunira Anjalari Ponang Jabang Bayi parikesit wungu denira tilem cenger krenta sukune Mancal Kyai Pasupati nglorot kenging Jangganira Swatawa pedhot tunggal pecah kapisanan Bambangan Swatawa geger jroning Madika Putri Upalawiya.
Prabu. Koko Prabu sinten ingkang nyirnakaken garwa kula para Sri Kandi Koko Prabu. Pas padakno lho. Iki ana bangke, ana krisawangen. Nalika ngarep tukulaning mungsuh trubusaning satu. Iki ora yo iki Aswatama. Aswatama pancen jroning atine kepengin yo kuwi bakal malsukum sedan wong atwane Begawan Bono. Nanging Aswatama uga kepengin ngarah patine putumu si Parikesit, cil ora ana sambung rapete kawan Aswatama. Upamane yen to garwamu Wara Sri Kandi, tengkaning pati kuwi bener kuwi wong Pancala. Lah banjur Parikesit iki apa lupute? Mula ira-irane pun nang jabang bayi yen to durung ana sepasa tekse 5 dina isih kinawisan pusaka. Gegaman utawa landhep iki pamriya ana gegambaran kang mengkene mau. Iya. Wis ora perlu dirembuk. Saiki ruktine dhisik garwamu. Kyai Para Sri Kandi.